Nabi Muhammad. Sigro bola kantu pran acampur kang samya medali lir kate kiledeng kodho dan yang tumpang guncang niti latinya medali tandanya pasti mengambang
pada tangan nanu liru daya ing putih sun tanami kanthi jiwa Satrio sorak nampak awe pindho saweko ayo budal
Iya. Wah, arek saya nyuruh kabeh. Sopo itu? Fendi. Najib paling. Ono barengane. Paman rewang duduk sumo mane menawa metu banyune tak rewangi dodolan sore kabut jae wono bujang kono yo elo ya so
Toto Syoko budale Proanjolo Sentaco
Katut kaca ikan, katut kaca ikan, omae oplek-oplekan. Katut kaca ikan, katut kaca ikan, omae oplek-oplekan. Ikul-ikul dukung, ana lintang marumahan. Katut kaca ikan, katut kaca ikan, omae oplek-oplekan. Katut kaca ikan, katut kaca ikan, omae oplek-oplekan. Ikul-ikul dukung, ikul-ikul dukung, ana lintang marumahan. Katut kaca ikan, katut kaca ikan, omae oplek-oplekan. Ikul-ikul dukung, ikul-ikul dukung, ana lintang marumahan. Kenal panggung aja kesurupan. Mati Ali. Ayo. Jadi minggu bagi amal. Aku
Ayo, dikasih apa ya? Jarum ready. Lakoni mandor arek mangan apa kowe? Oh, ijo ta ora? Yen numpak beca asepe matu telah ojo guyu makan yen urip lagi kepethuk yen numpak sepur asepe matu turun Halo Besti. Tak rewang itu menawa metu kayune tak rewangi dodolan ukur
sore-sore kabone Arek gila yo apa niku? kocone panggung lho dikontrol Iki arek golek barongan ngene iki biasane hobi barongan. Menyang oleh tuku roli kurang. Wah. Ayo jam telu kundur. Yo, ngerti tukune Pak Surati kurang kae. Yo. Sor. Hae. Kowe sing isor grembon apa kuwi to? Kowe sing papat iki. Iki bukan rego gordon. Saiki mundar kok gordon. Apa reuni yo? Seperti itu. Ratu Budo Rampo
gimana air kon Anda? Kicir-kicir yo. Ikolane. Air. Kan kita Sungkel yo, sungkel. yo air le. Pak Samino sing nyebul udune. Nek kuwi jaluk C sih, ora tak ngomong kuwi air. Air. Wih, kuwi C sih lu mari. Wah, air. Siara. Bisiara, gue bisiara. Ah iya, apa? Ayo si rampung. Air Pro, wah jablak. Embun ah. Nggak tahu ya. Air Pro. Jablak.
Puri putih meneh. Puri putih, turuti melek kali. Kekerasan memang gini, air. Wis ora ail, wis ora jamblang. Wah, jamblang. Nah, ora sida siaran, ora sida siaran. Kesurupan kabeh. Sing urung sapa? Sing urung banyaki sapa? Sapa? Itu putih wis kok. Ayo, lagi barang kudu dicari toko ora kuwi engko jaluki. Wis arek kok. Wis arek. Wis kas mumet. Air kon rono meneh. Sadari air. Adik ngerti lari nek sedulure tuh bro. Sesuk nek jalan santai ndak ra. Santai karlipang. Yuk. Iya, sapa meneh. Wah, ayo bro. Pijetan di, pijetan. Dukun pijet barang kok. Dukun pijetan kok bro. Ngerti kira. Ngerti. Ya. Apa? Cari, ya penato, ayo jaluk cari. Ayo salah kesusu metu cari itu. Jikoknya jarit. Sebenarnya sudah saya cari ke mana? Anggur, terus siji anggur.
Wah, aku ail mana sih manggur. Mantap, tidak salah air. Salah air, bakat ya. Nak jablang. Mana?